Nomor 3 Manggala Yuda. Nomor 3 entuk anduk. Lah kok entuk anduk? Karena nomor 2 aja ya anduk. Nomor 2 japi tapi berwarna. Piye rasamu Kakang Anwadi Tositono? Waduh, rasaku rada mesakno karo dulur-dulur serut sajang. Lah kok ngono? Enak-enak lungguh sediluk do diudani. Mulane wong wedok-wedok saiki do meneng terus-terus ndoprok angger ngadeg mesti do diudani kok. Do semut tengukku, aja do ngaleh kok kene. Apa meneh nganti mulih mesti mesti do diudani. udan paringane Gusti Paringane bojone. wong kok senengane kono. Gak apa-apa sing penting dulur-dulur kene nggone kajate halal bihalal wis kasembadan. Ayo syukur